wedok rebutan wong wedok hurung karuan seneng karo awake dhewe malah awake dhewe padha sikut-sikutan padha jegal-jegalan tinemune aku lan kowe kapusan bareng jebul Sri Umbuk mau ngapusi aku jarene seneng karo aku semono uga le ngrasake ora mung kowe aku ya kapusan jare Sri Umbuk ya seneng karo aku ning bareng aku weruh HP-ne kok jebul WA-an karo kowe. Padha wae, jarene yo mung aku tok. Lah kok malah yo seneng karo kiai barang piye. Lek ngono aku lan kowe dadi korban. Dadi korbane Sri Umbuk. Oh Sri Umbuk, Sri Umbuk. Wong wedok kaya ngono ora kena nggo dolanan. Nek nggo dolanan ngentekke alas, ngentekke omah, ngentekke tegal, ngentekke sawah. Golek Sri sapa? Golek Sri Manyul wae, golek Sri Manyul. Miau, miau, ho ho, miau, miau, ho ho. Sumangkang rasa sumber lindu bumi konjengku maludu guntur ketuk lakunipun Sri Umbuk, Sri Jali, Sri Jagung, Sri Cantel, Sri Mentek, Sri Pitu nyuk saking dirgantara dupi mulak wonten sak tengahing Saben, sak tengahing Tegal, sak tengahing sawah, sak tengahing lapar. Ngriku wonten tanaman Bukut Sewu, Palawija, wiji paritu wong ngrembaka ijo royo-royo. Juriga manjing wrangka-wrangka manjing juriga. Sri Pitu sanalika manjing wonten lebeting Bukut Sewu. Dewaya nuntun aprangsaya kang samya sarsaran Naroda ngepalani cewata suka mulat Rekencong plak-plak dong waru doyong ditekor nguwong Plak-plak dong waru doyong didol sing ngegong ngadi guru nyadong dawuh Kakang Rada punapi kados pundi wartosipun Bukut Sewu dipun sebar wonten Medan Kamulan. Petanganipun kirang langkung sampun ndungkap 3 condro kelenggan menika. Kirang langkung menawi 3 condro meratandani tetuwuhan sampun tuwuh matikel-tikel. Mboten srontana sing manah kula paringipun Kakang Rada kula aturi hani dipriksa wujudipun Bukut Sewu ingkang dipun sebar wonten ing negari Medan Kamulan. Caranipun dos pundi? Caranipun Kakang Rada kaliyan panjenengan ulun kedah mimba wujud asesingklon dados peksi emprit
nama Prit Anjana lan Prit Anjani. Yen ngaten kula priksa rak menika Adi Permesi namung cara-caripun tiyang dahar kepengin nyicipi dumadosipun Sri Pitu ingkang nitis wonten tetuan. Nggih menapa mboten Adi Guru ngaten mawon. Kok ndadak mawi membo dados Prit Anjana Prit Anjani supados garwa ulun Yai Bathari Uma sampun ngantos uninga. Oh nggih dipun wiwiti kula tak nyawat-awati cara-caranipun Adi Guru menika dalangipun kula tak ngendangi Adi Permesti. Badhe pukulun jagat Girinata mboten nyinten babar pisan paduka menika nglirmaken dhateng ingkang garwa kula pun Bathari Uma. Jejering wong lanang ora dewa ora menungsa ora satriya ora pendhita padha wae. Yen duwe bojo semene wis bosen karo bojone sing dilirik malah wong liya. Pirang mbara kok dikersake, dilirik wae ora, ditakoni wae ora, tobat. Duh kulun kula uninga, bilih paduka menika kepengin ngraosaken tetuan ingkang dumadosipun saking Sri Pitu. Nanging kula badhe membo dados suket kejawan pukulan nyuwun pangapunten pukulun. Arep nakal kudu tak nakali luwih dhisik. Panjenengan kepengin ngrasaken wawahipun dugot sewu, kepengin dahar wulu pamedaling bumi tetaneman palawija wijipari. Nyuwun pangapunten kula aturi ngraosaken pukulun kula badhe membo dados suket gejawan pukulun. Adi Permesi kantos pundi Kakang Narada menika wonten tetuwan ketingalipun kok menjilo mantrep tejanipun. Nggih keparingipun kula kepengin sanget nedhi wujud menika Kakang Narada. Nggih yen Adi Permesti nedhi menika yen mboten klentu suket gejawan Kakang Narada kula tak nyicipi utawi kak nitil sanesipun. Yen Adi Permesti suket gejawan yen pun Kakang kula tak sanesipun nyobi tak pados raos sanesipun Adi Permesti menawi ngaten monggo Kakang Narada kula tak nyobi nedhi suket gejawan menika. Monggo sewang-sewangan Adi Guru.
Anjana kang memba wujud yektasipun Sang Hyang Jagat Girinata nedya ngrasaken suket gejawan den titili dipun tedhi dipun isep-isep kongsi tapis dipun sedot-sedot dipun isep dipun gigit danguning dangu babar jatining wujud ingkang garwa nenggih Bathari Uma. Tobat sembah kula mugi katur paduka pukulun jagat Girinata ingkang garwapun Bathari Uma kula ingkang memba dados suket gejawan pukulun. Gatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit sang renaning bawana kuwirangan Adi Guru dipun rewangi memba dados manuk emprit Anjana prit Anjani meksa kuwirangan kalah trampil kaliyan ingkang garwa Adi Permesti ngisep-ngisep suket gejawan dipun isep-isep kongsi tapis nyatanipun malah ingkang memba ingkang garwa piyambak mertandane Adi Guru kuwirangan kalih Bathari Uma. Pangapunten nyadong duka ing saklangkung kathah kula mboten trima yen kula dipun tilar sedheng kaliyan manita sanes dawa kulun ngantos ingkang garwa kula mimba dados suket gejawan botekipun namung kepengin mirang paduka melehaken paduka pukulun jagat Girinata. Bathari Uma kula wonten dawuh pukulun iku dudu patrape garwa ulun yen mengkono lan dudu patraping widodari ing ngatasé patraping widodari kok ndhisiki laku nglangkai marang panguwasaning dewa nglangkai marang panguwasaning ulun mongko bathang malang balung peking kabeh kang kumelit ana ing jagat raya kabeh sumuyut marang jeneng ulun dene ya mung derajate Bathari Uma kok nganti nyentulani memirang marang panjenengan ulun kang mangkono ulun sotake dudu sawijining widodari nanging jeneng kita tanpa beda kaya dene wujude ngraseksi. Oh. Kula. Melas ukira kawang-wang gono bang sumirat. Lepat kula nyuwun pangapunten dawa kulun. Kula nyuwun rahmat trimala kula nyuwun dipun ruwat kulun. Bathari Uma rening wis lanyu-lanyu kumawane lancang nyentulane marang gegayuhan ulun. Wiwit dina iki jeneng kita ora kena manggon ana ing Kanyuwangan Suralaya. Ulun cibratake mapan ana ing wukir pijikan. Aja nganggo Bathari Uma ning nganggo bebisik Sang Pandya Bathari Durga. Oh. Kula nyuwun dipun rumatku kulun. Sing ngrumat dudu panjenengan ulun mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Besok yen ana anak 5 lanang kabeh anak 5 lanang kabeh ingkang wuragil kuwi sing bisa ngruwat mala trimalane Bathari Durga yen ana lakon Sudamala. Ayo cok
dipangan ayo yo wow Ndara Gading Pamukir kok gelo Kakang Semar Sumurupa tetuwan kang wis tuwuh matikel-tikel ngrembuyung gegudungane wujud Dukut Sewu sakwise ngrembaka kok ludes keles Kiai napa nggih sawangen kabeh tetanduran kok katerak dayaning Ama bundes wereng lembing kungking walang sangit saya ndodra nggih kula ngerti nika diganggu kalih sakwernaning Ama ratuning tikus jenenge Jinodra ratuning celeng arane celeng Demalung ratuning bulus aranipun Kura Greges dipun trajang jemparing mawon Gus kabeh sakwernaning Ama kowe mangan tetanduran konangan karo Raden Gading Pamukir aja semelang duweni pusaka wujude tumbak pencok sari tak tungkuli tangi ya kowe ngger ayo maju ayo jemparing ku tampanono tangi yo ayo tangi yo dadi mungsuh sampeyan ning mungsuhe Semar Badranaya nika sakwernaning Ama niku jebul enten sing ngemong mila ampun amane sing dibrasta ning sing momong Ama sing wajib dicekel sing momong sakwernaning Ama kuwi sapa Kiai menika naminipun Putut Jantaka pendhita ning pendhita buta nika sing momong sakwernaning Ama Den pusakaku goren aja nggo dolan kowe sapa aku danyange wong tanah Jawa jenengku Semar Badranaya kowe Putut Jantaka iya Kiai aku dadi lumpuh dadi lempoh kowe sing momong sakwernaning Ama bener kandhamu mati kok iso dadi urip mergo tak tungkuli tumbak pencok sari Kiai gorene pusakane tak wenehke ning aku njaluk diuripi njaluk ditambani piye njaluk ditambani mergo awakku lemes kabeh Kiai Putut Jantaka tangi yo kok ganggu karo tetanduran Dukut Sewu sing disebar sakwernaning Ama ya butuh mangan Kiai ora mung menungso ning sakwernaning Ama butuh mangan
supaya aja ganggu menungso iso panen ning kaya iso wareg. Carane piye? Carane gampang Kiai. Carane ora ketang sithik kudu nyisihke lan kudu pasang sesaji sadurunge nyebar wiji lan sadurunge miwiti arep panen. Kanthi mengkono pangajab supaya ora diganggu dening sakwenane ngoma Kiai. Tak eling-eling ning yen nganti kok kowe nyapusi goro karo Semar aja takon dosa, pusakamu bakal senjata makan tuan. Tak tamake dadane Putut Jantaka mesti mbrodol. Oh Kiai, aku njaluk slamet, aku njaluk urip. Nek njaluk urip bali aja ganggu ning papan kene Putut Jantaka. Hey! Hey! Iki dedengkote ratu-ratu ning kajiman, ratu-ratu ning ngomong kala gumarang. Ngerti pengapesanmu tak wacake caraka balik mesti dadi daya kemanden, nempuh ragamu dadi lumpuh. Ngata Bagamaya nyajada Palawa Satadakara Canaha. Wah, mati aku. Kiai, aku njaluk slamet, njaluk urip. Aja di kaya ngene kok lemes kabeh aku Kiai. Aku lemes kabeh. Aku ngerti pengapesanmu. Ming arep tak tunyo kok ora metu-metu. Dikira apa kowe nyepeleke karo Semar bodone aku danyangi wong tanah Jawa. Kala gumarang. Iki dadi dalan pengapesanmu tak wacake. Sastra Bedati. Tamacak sastra Bedati. Tole nala Garing Petruk Bagong kula Pak. Diuculi jarikmu ora apa-apa. Nyicil aku tak mejang dhisik. Ora apa-apa. Hong ilahing. Sewadana Durgakala. Sewadana Kretidana tumurun aku ring madya awaring dewata muja ajiku sang ati-ati. Amaraja ta ajiku. Amaraja tawuwusku Amaraja Jaramaya amarani Rinumaya Jasirya Parasiya Andidasa Sadumeya Amidara Radameya Yasiyaya Palasiya Yasirupa Rahasiya Siyapa Palasiya Amidasa Sadumega Nawanggana Nawanggeni Sikuntara Sikuntari Si Brenggala Si Brenggali Si Bitapa Si Bitapi Si Bintaka Si Bintaki Si Durbala Si Durbali Si Rumaya Si Rumayi Si Udaya Si Udayi Sri Maya Gedang Maya Sri Duyadi Si Dayuda Adiyuda Aniyuda Andayudi Niyudaya Hong Namu Namaswah Hah Hong Ilaheng Sabuwana sariraku randa kepuh panangadekku kidang kancil kor lumaku raiku lemah paisan mataku suryaning manuk kupingku sak palempengan cangkemku sak guwaning mong lambeku sang Surapati ilangku sang lemah tulak
Janggutku sang watu suwong, sukmaku guluku sang lemah, dedek sawangku sang derma, bauku sang lemah narojo, ulo lemah gigiring sapi, cangklek alemah lempetan, dadaku sang lungko, wetengku sang lemah ngendok, susuku sang gunung kembar, pentilku Sri Sedono, wangkonku pucung tugel, silitku lenging landak, kempungku tlaga mambek, plananganku waja gligen, plandunganku waja tubinandung, pringsilanku waja malela, jembutku wayah bundutan. Hong ilaheng hong tata winanti awik namastu namasidam hong para yoganira sang yang akasa lawan pratiwi kidul lumbanira sang yang gilang gumilang mijil yoganira sang yang gilang aneng siti binuwang aneng samudra kumambang alembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu sang komo salah akiris kilomaya kadya manik sak pustika gyom muru angarap harap anekaken Prabawa ketuk lindulan prahara lesus agung aliwran geter pater tampantara murup ingkang kalalodra gumesang aneng triloka muni weh Bathara Guru ngata Bagamaya nyajada Palawa sada Karacanaha sang kala lumareng sang kaning lara wis nuka ing lara lungguh ing otot lan ing amru kang alara mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ing tutup turune lumumah lan sarenduning badan kang lara mulya dening sang yang menang aduh aku wis kapok diai kuwi mung tak pedhikke sastra bedati nek liya-liyane mengko ndak mawa ragat sing gedhe wis semene wae kala gumarang oh iya lemes kabeh awakku padha aku ya lemes ning lemesku mergo ngelih bali nang ndang kamu kala gumarang oh rasa madange jagat duk mungup paneng sapucak ing ukir merbabak bang sumirat keneng soroting surya mega nampak gunung-gunung dateng sinuwun Prabu Sri Mahapunggung Kakang Semar Badranaya atur uninga sinuwun sedaya sangkaning kala sampun wangsul dateng sak sela selaning asela sak wernanipun ama bundes ama wereng lembing kungking malang sangit ama lodoh ama slendhep lan sedayanipun ugi sampun wangsul mboten badhe ganggu malih dateng warga wonten ing mriki desa Sruwah sak kiwa tengenipun ngaturke panuwun tanpa upama Kakang Semar Badranaya pun pirsani bukut sewu ingkang dipun sebar wonten taneman palawija wiji pari saged tuwuh ngrembaka ledhum-ledhum ngrembuyung gegodhongane mbiyut uwohe maratandani papan mriki desa mriki duka mriki sak kukuban dadi sarana tentreming nusa bangsa negara mulyaning para kawula memayu hayuning jagat purnaning gati purnaning lakon slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing padha mirsani durga mendhak kala sirna manggih hayu rahayu ingkang sami pinanggih durga mendhak kala sirna